Edisi mancing hari Kamis. Ya ini pokoknya edisi hari mancing hari Kamis. Masih terlalu dini. Masih terlalu dingin. Wong merahu siji meneh teko. Ndi? Hilang. Kambangane ndi Mbah Neng? Kayak ganti pak kostum kayak. Padamu di. Lihat kambangan. Ayo kuwi malah lali. Nasi teman-teman sepeda iki. Ada wong jaring, wong nyebluk golek iwak. Numpak perahu. Takon iki ora penak ngene lho, kurang iku kilo kurang. Oh, kurang tahun lho. Kayak golek spot. Arep nggelar jaring. Aku takoni orang kurang kok. Pendine itu apa ngintip. Kayak Kang nerintip lho. Ente iwak apa ora kayak Kang? Cipo iwake. Oh. Itu anggalangan to, Mbah? Mancing nang Kambangane cilik ra ketok le undlup. Wis siji kambangane ana loro. Iki siji. Ayo undlup ora. Iki siji lagi golek spot, lagi mangkat. Twing. Bendino mancing, tapi gabluk terus kuwi wonge. Nah. Kayak siji mangkat meneh, loro. Sayawan seo rame sing mancing. Neng Cerbonan City. Ya Mbah Neng ya, neng Cerbonan City. Ayo kambangane lek dundrupke wak, ora meneng wae. Ah, iki tukang jolone iki teko. Kon mancing wegah, dolanan jaring wae. Aku ngene wong jolo tak elek iki. Aku tekan ini. Kene duduk jolo kok. Aku teko dok lho. Kayak wong nyebluk, wong golek iwak gelar jaring. Ngono aku teko barang jolo kene pertama. Aduh, mangan wae ya. Tak sabar iki to. Delalah iki pancen. Kemangan siji. Ayo, uncalke. Siji. Ini Bali ya tuh padahal iki Pak yo. Ayo kambangane undlupke. Meneng wae. Iki lonone. Aku sesuk rono. Marani kira. Nanya gimana? Kuai. Wis, casting. Loh kok kambangan ku ilang? Toko-toko melu 2000 lagi ya. Orang warung ora brai ya. Kambangane gek mlaku-mlaku gawa angin. Golek kapasitor. Sesuk iwake janyep. Kambangane ya mung mlokak mlaku tok sik.
Ikan ikannya dapat cuy.